Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Hadid ayat 14 13. Yauma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu duruna naqtabis min nurikum. Yauma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu duruna naqtabis min nurikum. Naqtabis min nurikum qila rji'u wara'akum faltamisu nura. Naqtabis min nurikum qila rji'u wara'akum faltamisu nura. Faltamisu nuran gimana? Faduriba bainahum bisuril lahu bab. Faduriba bainahum bisuril lahu bab. Faduriba bainahum bisuril lahu babun batinuhu fihi rahmah. Faduriba bainahum bisuril lahu babun batinuhu fihi rahmah. Batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihil adzab. Batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihil adzab. Yunadunahum alam nakum ma'akum. Yunadunahum alam nakum ma'akum. Qalu bala walakinnakum futintum anfusakum wa tarabbastum wartabtum. Qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum
wa tarabbastum wartabtum wa gharratkumul amaniyu hatta jaa amrullah Fatarabbastum wartabtum wa gharratkumul amaniyu hatta jaa amrullah wa gharratkumul amaniyu hatta jaa amrullahi wa gharrakum billahil gharur wa gharratkumul amaniyu hatta jaa amrullahi wa gharrakum billahil ghurur. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah amma dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Yauma yakulu bener ing dinane ngucap sapa al munafiquna walanang kang wal munafiqatilan wong wedok kang munafik gandeng munafik karo lanang munafik wedok lilladina amanu maring akeh kang padha iman ungduruna ngentenana sira kabeh ing kita nakatabis jaluk nunut ngerti nunut numpang ngerti numpang nyumet nek gawa obor mati terus anak mau gawa obor murup nyumet rokok kancane ngerokok awake ngerokok tapi gak ana korean nyonyok apa istilahnya nakatabis nunut numpang minurikum saking cahaya sira saking sinar sira kabeh kila apa kila diucapake irji'u asal kata roja'a apa roja'a balik perintah jadi balik sira kabeh wara'akum burikum wara'akum buri sira kabeh wara'akum buri sira kabeh faltamisu mongko golek sira kabeh amriya sira kabeh nyonyok apa bang nyulut nuran ing paduriba mongko didadekake bainahum antara wa'ake bisurin kelawan aling-aling ngerti aling-aling penghalang ngerti penghalang
tabir apa nih? Tabir itu gede tipis, tabir biru. Bisurin kelawan aling-aling. Lahu iku kedue aling-aling penghalang. Lahu iku kedue aling-aling babun utawi dadi nek iku dhisik utawine kari. Babun utawi lawang, awak liru walang. Lho yai kok walang? Lah iya walang mancik nang lawang. Mencok nang lawang. Lawang liru walang. Paduriba mongko didadekake bainam antarane wong akeh wong iman karo wong munafik bisurin kelawan aling-aling. Lalu kedhe aling-aling babun utawi lawang batinuhu jerone lawang batine fihi ing dalem batine lawang fihi iku ing dalem jerone lawang ar-rahmatu utawi rahmat wa dhahiruhu dohir geger burine lawang mingki bali saking arai lawang apa adabu adab. Kali ini ya. Yauma yaqulu dinane ngucap sapal munafiquna wong munafik lanang wal munafiqatu lan munafik wedok liladina amanu maring akeh sing padha iman ungduruna ngentenono sira kabeh kita naketabi senunut numpang min nurikum saking cahaya sira kabeh. Dadi nek sampean sepeda motor misal lampune mati mergo gak iso ndelok dalan ngetutno wong liya sing duwe lampu sepeda motore wong liya ana lampune sampean ngetutno mburine jenenge no utawa motor ngetutno motor liya sing ana lampune ana kasus niku lampune mati ngetutno truk akhirnya truk mandek mergo curiga kok lampune gak diurupno. Akhirnya dilangir lho Cak, aku wis gak usah curiga nang aku duduk perampok. Lah wong kan ya curiga kok ngetutno tapi lampune mati. Akhirnya jelano. Sepurane ya Cak, lampuku mati aku nut lampune sampean. Lah wong munafik lanang wedok ya ngono. Aya sadurunge wong iman lanang mukmin wedok iku duwe cahaya. Apa sing dadi cahaya? Malang. Wudu karo lali. Sedekah. Cahaya. Lah wong munafik wedok lanang gak duwe cahaya ndelok wong iman kok ana cahayae melok ngetutno karepe nunut. Seja nunut cahayae sampean. Kila diucapake dijawab irji bali waro aku mburi sira kae patamisu golek nuron ing cahaya lho gak iso dibagi cahaya iki sama golek dhewe ya. Bali ora ditinggalno lek ngene balik maneh wis ditutup. Padri bainahum bisurin mongko didadekna antarané akeh bisurin kelawan aling-aling penghalang sing ana lawange
batinuhu fi rahmah wa dhahiruhu min qibalil adab. Di jero isine rahmat, sebalike sing jaba isine adab. Na'udzubillahi min dzalik. Sampeyan tau rasane kaya apa peteng? Nek petenge di daratan gak sepiro. Nek petenge di laut, masya Allah. Bukan ya, surat Nur ayat 40. Surat Nur surat ke-24 ayat 40. Surat Nur kok surat haji. Temu. Kalau ketemu, tak digolek. Sadurunge waladina kafaru a'malun kasarabin biqiatin yasabu dham'an ma kata idza ja'a lam yajidu say'an wa wajada wa indahu fawafahu hisabah wa sari'ul hisab au kadulumatin fil bahril lujji ya syau maujun min fauqihi sahab dulumatun ba'dha fauqa batin ida ahraja ya ta'lam yakat yaroha walam wa malam ya ja'alillahu lahu nuron famalahu min nur. Ketemu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayo disandinge diwaram surat Nur ayat 40 siji. Dadi amalane wong kafir iku kaya wong ero ndokamun-namun, ngerti ndokamun-namun? Fata Morgana, ero Fata Morgana. Dadi ndek wong panas utawa di padang pasir padha nglerep kaya ana banyu bau wening. Diparani gak ana apa-apa, ikulah amalane wong kafir. Utawa kaya peteng ndek laut fil bahril lujji ya saw maujun min fauqi sahab. Dadi peteng ana ombak, ndukure ombak ana ombak maneh, ndukure maneh mendung. Ya apa petenge? Lek sampean peteng ndek gone apa jenenge guwa, ya peteng meneng ngene tok. Tapi nek ndek laut ya bayang. Wis peteng dedet ombak sak wuwu sak omah gedene. Apa gak korat-karit? Dulumatun ba'da fauqa batin, peteng di atas peteng ida ahrajaya daulam yakayara. Tangane ditokno ngene lho gak ketok tangane. Saking petenge. Nek petenge di jero gua kan ya semeneng ngene tok, tapi nek petenge di jero laut ya Allah. Padahal diserbu karo ombak dari segala arah. Nek wis ngene iku wis eling pangeran tok. Sampeyan tau ngalami ngono? Kurang kepingin. Lah lulus teko iku ya wis luar biasa sampean. Ya tunggale wong keblekan ngene iki lho. Oba gak iso. Kadang ya pegel. Sampeyan meneng tok ngono ya. Gak pegel lah rasamu, gak kaku awak itu. Ndi, Bang? Lam yakajarha wa malam yaja'al nuran famalamin. Nek Gusti Allah gak ngekeki nur ya gak duwe nur, gak duwe cahaya. Ya padha karo iku mau munafik lanang munafik wedok. Dadi di dunya kaya-kaya wis oleh cahaya. Sabe apa?
Surat An-Nisa 142. Innal munafiqina yukhadi'una surat An-Nisa 142. Mudzadzabina baina dzalik satriku innal munafiqin yukhadi'una wa khadi'um wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Dadi wong munafik ku mbujuki Allah balik bales mbujuki wong akeh. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala, nalikane ngadeg salat ngadege iku males. Sapa ngadege males? Iku sifate wong munafik. Naudzubillahi min. Nah, dadi perasaane iku wis bener. Ternyata tertipu. Bujuki wong-wong ku koyok-koyok khusuk padahal raya. Naudzubillahi min. Lah men-men ndek akal gak duwe cahaya. Akhirnya balik akan lo golek dhewe falta misu nur. Fadri wa baina bisir lahu babin. Akhirnya di antarane wong iman karo wong munafik iku dikei penghalang. Ana lawange. Ndek jero isine rahmat, sebalike ndek jaba isine azab. Naudzubillahi min dzalik. Iku sifate wong munafik, tertipu dengan amalane dewi, seakan-akan iku amalane apik, ternyata di hadapan Allah tidak bernilai. Lah iso ta omong-omongan ahli swarga karo ahli neraka itu? Iso. Bukan surat Al-A'raf ayat 44. Dadi sing ndek swarga, sing ndek neraka iku iso omong-omongan karo ahli swarga. Wa nata ashabul jannati ashaban nar angkat wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Fal wajadtum ma wa'adana rabbukum haqqan. Qalu bala, qalu na'am. Fa'adzana mu'adzinun bainahum anna la'natallahi 'alal dzalimin. Lan wong sing ndek swarga iku nyeluk nang gone sing ndek gone neraka. Hei, cak. Aku wis nemu apa sing dijanjekno pangeran iku ternyata bener. Sapa sing takwa le swarga. Fa wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Lah sampean ya apa wis ngrasakno ta janjine apa bener ta gak? Ya apa jawabane? Qalu na'am, iya tibae. Jadi saiki sampean gak percaya menit terjadi temen ta wong iman wong sing amal saleh mlebu swarga. Temen ta wong kafir iku mlebu neraka. Kapan ruwe? Kapan? Lho apa kau alam? Allah sendiri yang mengatakan surat Al-Hijr ayat terakhir. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Dadi wong iku begitu mati, kate mati. Dadi nyawa wis tenggorokan iku diketokno kabeh amalane. Amal sing apik, amal sing elek. Balesane apa wis ketok. Mulane perintahe wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Yakin iku kapan? Kate mati. Dadi sing dijanji swarga ya ero, yakin, sing dijanji neraka ya yakin. Nek sik gurung tau ngalami ae sik ragu-ragu temen ta? Bener ta? Nek wong sing maksiat iku diganjar neraka. Bener ta wong sing amal saleh iku diganjar swarga. Begitu mati digedudun amale kabeh.
mulai sampean balik sampai mati. Diketokno kabeh disetel filme. Mbok pirang giga. Cara film tek pirang apa lek ngarani mari giga? Tera, mari tera. 1000 giga 1 tera, 1000 tera apa? Jadi ku kabeh disetel mulai sampean balik sampai mati. Ndi mau? Fa wajatum ma darabukum haqqan, temen takon wis nyatakno tenan. Dadi ngene iku. Dadi sing ndek jerone lawang oleh rahmat, sing ndek jabane lawang oleh azab. Sampai di sini ada pertanyaan? Jadi itu ya, kalau kita ingin mendapatkan nur dari Allah, ya cari apa yang bisa menghasilkan cahaya, yang bisa menghasilkan nur. Termasuk bacaan Quran, itu juga menghasilkan nur, cahaya. Jadi setiap yang apa sampean baca, iku kok ketok ngono berupa sinyal. Terus sinyal apa? Gelombang elektromagnetik yang sampai kepada Allah. Lah nek sampean maca Qur'ane kuat, ya apa jenengku? Gelombange setan gak iso ngeneki sampean, gak iso nyandet sampean. Tapi lek sampean peteng ya kalah karo setan. Mulai sampai terjadi apa? Kesurupan, sampai terjadi kemaksiatan. Jadi ngene iku. Lah nek wong mang kuat dikiri, kuat maca Qur'ane, sampean bercahaya. Setan gak iso ndelok sampean. Sehingga selamat. Ya. Sekian kaji kita, semoga memberikan kebahagiaan pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Doa sehari, Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikal masir. Orang tua Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzu bika min ni'matika 'alayya wa a'udzu bika min fawqika fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Antivirus. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana taqaddamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka